audio profesional sound system dalu kalenggahan sawan marah wonten telipun Bapak Orchid aliasian sekalian Ibu Orni Etik Orchid Etik wonten Ngelaladan Dukuh Koro RT 3 RW sekawan Desa Siti Mulyo Kecamatan Pucak Wangi Kabupaten Pati. Para rawuh para tamu ingkang kinurmatan, ambek biri sak mangke ingkang badhe ngersani tetembangan sesekarang sesarang kersa kadang Deksa Musik. Sumangga katur derek paring cecala dumateng kawula wonten dalu kalenggahan. Sowan ingkang sepindah Mbak Ayu Riri Deksa Musik. Sugeng dalu Mbak Ayu. Sowan yang ketiga di Kota Pati. Niki wonten dalemipun sinten to Kang Mas? Pak Orchid. Pak Orchid. Asmane kok apik erang ya Mas. Orchid ki anake. Oh Orchid. Pake Orchid Masian. Oh. Nah, Masian. Mas Gembel. Iki apa iki? Heh? Nggih Bu leres. Oh kondange niku nggih. Kondange Gembel niku. Ya ampun. Oh, nek ranggo Gembel ki ora kondang. Piyayine ingkang pundi ya, Mak ya? Piyayine sing endi ya Mas? Ingkang pundi, Bu? Oh, nika ingkang ngasta ngagem batik biru. Batik biru. Oh, ya seragam. Nggih, Masian. Masian niku nggih. Apa Rono niki mriku napa jenengan mriki? Oh, penak-penak naten. Rono ae. Oh iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan sugeng lelenggahan kanthi sekeca nggih Pak nggih. Nggih Bu. Lah, sampun pindah wonten ngajengan menika. Bu madhep mriki mengke ndak tengeng nggih, madhep mriki mawon. Kursine diwalek madhep mriki. Nah. Ben ora tengeng gulune. Mengke dalu niki mirsani campur sari desa enjing-enjing jenengan kerokan bumbu Mbak yo eman-eman. Lah, dinger Bu. Nah. Nah, ngeten. Niki kagungan kersa Kitanan. Kitanan Ananda Orchid Afida Etianto. Iso-iso Kang Mas. Niki ingkang sepindah mestine ya lelagone kagem ngudang sing dikitan. Ngudang. Dek Orchid. Dek Orchid. Njaluk larase pelok 6 anu Mas. Piye piye? Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Oh. Kang Mas. Putra Nuswantara. Wau pamundutan saking Mbah Kakung. Nggih. Orchid wau pun katur sedaya nggih. Sampun. Nggih. Mangke mbok menawi saking para tamu ngersake lagu, ibu-ibu ngersake lagu menapa dana suwanten, monggo nggih Bu nggih. Monggo nggih. Niki Bu sing ajeng niki ketok ya arep nyanyi. Arep nyanyi ya. Heeh. Wis amet-amet. Wah, mangan kacang ta iki arep amet-amet nyanyi. Tak kira latihan. Lah iya. Mboten napa-napa niku pemanasan riyen Bu. Pemanasan niku nggih gigit-gigit kacang niku. Nggih. Ya. Bagus po ayu to Mas? Aku ya gak ayu. Ayu Bu niki. Oh nggih. Dadi iki sing dikitan ki wedok nek carane nggone dhewe iki disupit. Supitan. Mawi carane sragen ngeten iki supitan. Heeh, dadi iki kitan. Nggih. Ayu. Ya gak rugi to Bu nanggap Deksa dugi Pati sindene delok sindet tuweke ning apik Bu suarane. Tuwek yo ben. Lah iya. Iki nyadi nggo tuwek mangsamu. Oh, tuwek-tuwek malah gempi.
iya to. Maling leh guyu cekikian ning burimu lho, Mak. Kuwi seneng kok nek kancane Lah dielek-elekno iya. seneng kuwi. Kuwi bahagia kok maling kuwi kok. Besok pinter Jan koyok kambil ya Pak ya. Saya Kambil ki? tuwek, saya kental santene. nek ra basa. Lah iya basa bajinge ya cah iki rek. Oh, ngetono iku adus malah nemu kungkum ning kali. Modelane. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku Gonge kaya gonge wong geru kae. Lah iki mergone sone matok Mas. Sone jembeng bur. Jos tenan no. SP Pro. Kandhani. Kandhani. Pokoke duwe gawe iki serasah bingung ya Sotingmu to. jenenge apa, Mas? Jawara Pro. Jawara Oh, Pro. Jawara Pro. Duwe gawe iki pokoke sone SP Pro. SP Pro syutinge Jawara Jawara Pro. Pro. Murah meriah ya Mas ya. Campur sari kene Sragen go 2 juta lho Pak. Tenane lho Mas. Estu 2 juta. Murah banget ya. Nggih 2 juta tok nggih pun beto balsem ki ambak. Nah, panjere ya Pak ya. Lah aku nek ya tenan ya rumah sakit bosku kadol lho Pak. Tanggapane Pak Tipe 10 bos ya gadek sertifikat Ora rumah apa-apa. sakit. Nek lak sedulure tambah oke. Seduluran. Nah, aku sedulur karo duit ya abot. Apa sedulur aku, Mak? Iya, Tenan. sedulur. Sedulur sing kei duit maksudnya. Ya. Aja pijer nangis wae dek orkid sing ayu dhewe besok pinter sekolah Orkid. Mbah Kakung iki orkid yo tak dunke. Ya. Bisa gawe. Gawe apa? Aku tak tekok bae. Nggih, ya. Aku arep mudhun enek buntute iki. Ya, Rana-rana. Aku titen ora ya piyayine sing endi. Aku we lali. Bisa gawe. Ya. Ning ora kleru ki sing bathike putih to Mas. Ketingale nggih, ketingale. Heeh. Sing iki ya Mas ya. Lah ya kuwi. Saestu niki.
kaya ngono kok yo gembel Gembel. sing jenengke iki ya sapa? Bisa gawe. Nah, Mas Yan jenengan saged gawe napa, Mas? ya adik nek ra masalah, Mas. Bisa gawe. Iki sing dikitanke iki nduk Cah Ayu alah-alah ayu men ora to. Kata sandi, oh kata sandi wifi alah-alah. Hae, hae. Iya. Iya. Mas, panjenengan sampun nimbali kanca-kanca Diksa Musik. Arep ning ngendi? Oh yo rene. Nah, sip. Oh njiko duit sik ya wis gek nang rana. Mas, mangke panjenengan ngersaken lagu menapa? Grigis. Rigis. Mengke jenengan jogeten panggung mriku nggih? Pun tuwa boten. Pun tuwa. Alah. Wis tuwek kok rambute semiran. Gantenge kaya ngono kok wis tuwek. Mas, dipun tinting. Ya Ya. Allah, Pak Kasto, iki sing nimbali kanca-kanca Diksa ndek ben kae. Alhamdulillah. Panjenengan rawuh mriki matur nuwun Tenan, ya, ah? Pak. Iya, Pak Kasto. Iki Bu Kasto iki ya, matur nuwun ya, Bu ya. Kowe kok ya genah Piye? nyangoni neh Kok mesti kena? kok. Oh, Pak Kasto iki penggayeng kok. Lah iya, Pak Kasto aku lagu Jambu Alas iki ndek ben kaya ya ngono. Request napa, Mbak? Lah nggih. Niki request Stasiun Tugu. Oh, nggih. Siap. Iya. Jaluk ping pindho. Oh iya ta. Oh iya ta ya. Hasil. Diksa Music campur sari. Hei. Nyenak lelekan susur.
tulungi ya Nah, Mas. tak tulungi aku pokoknya bagian nulungi 20.000. Niki wau sampun wonten pamundutan lah. Nggih. Niki saking ketingale adike Mas Yan. Oh, ngersake nggih. Stasiun Tugu. Stasiun Tugu. Mugi Mas Yan mangke ngersaken lagune Grigis. Gigis. Lah untune jek pupak kabeh iki Pak Yan. Engko Oh. Mas Yan arep joget. Oh, Mas Yan ajeng joget. Oke. Mbah ning kono mbah ning kene ya lah. Nah, mengke Mas Yan pinarak teng panggung. Heeh, nek kersa ya Mas. Ya Pak kudu. Kasto ya rawuh. Pak Kasto, iki idolaku jambu alas kok. Aman. Engko nek Pak Kasto wis kersa munggah panggung ya Mas. Ki nggo apa nyepake kaya ngene iki? Mangsamu tak kene kowe. Matur sembah genging panuwun Mbak Ayu. Kang Mas, Nggih. ingkang ngersaken Stasiun Tugu menika. Oh, niki Mbak yang- cantik. yang berbaju putih-putih apa to Mbak? Kok Pink. ngene? Pink. Pink. Padha aku kaya wis sarimbit. Ya. Matur nuwun Kang Nggih. Mas. Matur sembah genging panuwun Mbak Ayu Riri setunggal tembang sampun katrus sareng rosak kadang Diksa Music SP Pro Jawara Production Multimedia Video Shooting. Dalu kalegan sowan marah wonten dripun Mas Ian Gembel. Sekalian Ibu Etik wonten Ladan Dukuh Koro RT 3 RW Sekawan Desa Sitimulyo Kecamatan Pucak Wangi Kabupaten